guys. Neng ini. Marit. Rangkur. Daniel. Yo. Undang. Ki gamelan kabeh iki PN. Ki eloke bali paling. Ini apa kendang Bali? Itu latihan guys. Itu latihan ya. Perung apa ini? Apa ini? Wah iya selamat dan walah ya apa ini kembali perunggu guys paling lompong macetra iya karben yo poki masyaallah dunyo undang yo kira-kira iki tengah lama yo Chen. Dak wow. Sreni kok. Hei guys balik. Yo nunggu guys. Oh dia. Ki ning mundi ya rar. Ki. Wala. Ukurannya lo. Dan. Dak wow. Mantap. Guys, lanjut cek oke. Oke. Solo guys. Keraton ya. Omahnya podo. Indo net sing delok akeh paling. Joko tole. Ah, Slawi. Sek suwi ya. Jawa Tengah. Wes yo ning ndi iki? Dan ning kontrakane wes ya. Lagu-lagu ini kayaknya lagu-lagu. Jadi saya kayak gongnya aja anggap nih. Gongnya aja anggap nih. Pemuda sukses nih. Ini lagi bro. Dan kulo nek dompet iso opo kuwi ngono. Iki. Dompetmu lho. Opo? Dompetmu lho. Dompet ta. Dompet iki mesti opo ya. Oke guys.
undang undang aduh ya kita kirim iki nate iki kira papat we rusak tra walah kan duwe ngene iki omak ilang ndi aku tau tekok iki kene piro Iki ganti prank nak Witra. Witra yo prank. Tapi gawean solo dhewe. Iki gawean solo. Iki ora rapi kok ketane. Iki gawean solo iki. Ketane iki lho. Ketane iki dhewe kok yo sing. Iki gonge cara. Oh iya iya. Guys. Sama Art Dika. Ulap kok, guys. Iya, buat. Kenapa? Suara Rico Art. Mengasih ya, bos. Mengasih ya. Sibuk aku, Cik. Oke. Kayak tok gandeng iki. Nggih. Lagi ndelok iki yo. Ndelok iki. Sebuah. Tenan iki pelan. Nek ping wedok. Iki lho. Macan ya. Mati. Kayak kok jangkrik iki lho. Bukan pikiran. Halo. Lagi malang kekek ini langsung kok. Jadi per malang kekek mau vokal mau bu itu ranggap langsung dari itu terus udar neng anu udar neng apa sih lagi lebune mas taki di ada berpentas berarti ya pokoknya apapun yang terjadi terjadilah yo terus keadaannya kok ini Penonton, kamu, dan masyarakat. Sopan kurang nih. Tidak ada kata yang lain. Yang penting dengan semangat, apapun yang terjadi harus bisa mengendalikan. Terima kasih ya. Berkur, sebelum antara pentas kita mulai, kita berdoa terlebih dahulu sesuai keadaan masing-masing. Berdoa, mulai. Oh. So. Alam gue ya. Ayo. Ayo. Sukses. So. Lanan. Shoo.
kakin. Yo. Kau betul-betul. Thank you.
Sampai kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan subscribe.